Kusumaning Ayu Floriana Ayu Murti jengkar saking lenggahipun hamapak rawuhipun ingkang garwa Bagus Matis Stratermans ungeling lancaran kodhok orek mungya mangungkung angebaki ana ing madyaning sasana panggih penganten kocap kang cinarita sampun sansa caket tindaking penganten kekalih tempu ing catur netra mahanane geter ana ing sajroning nala sanalika kumlawe astaning penganten kakung lan putri sami hambeb balang gantal ingkang senebat gondang tutur lan gondang asih penganten kakung hambalang gantal ana ing jajaning penganten putri dene temanten putri hambalang gantal ana ing sukuning penganten kakung gantal dumadi saking suruh kang matemu rose tinangsulan lawe wenang suruh lamun dinuluse jelumah lan kurepe nanging yen ginigit padha rasane mengku pralambang nadyan setunggal pira setunggalipun manodya ananging yen wis tunggal cipta rasa lan karsane wis pinesti pinangka jatu kramane jumangkah sukuning penganten kakung hanya ketian tigan pinidak ing padha tengan pecah sanalika kaprang tembung sinebat wiji dadi saksana lenggah timpuh wonten ing sak ngajengipun penganten kakung nenggih Kusumaning Ayu Floriana Ayu Murti tumuli amendhet tirta sekar staman winijaken ana ing ampianipun penganten kakung tirta banyu lambanging panguripan banyu lambanging kamulyan tumapaking titi laksana hangranu padha ugi meneng minangka pralambang bilih ing madyaning balsomah tiyang putri menika kedah tansah bekti lan sungkem marang penganten kakung lan menapa to ingkang dipun wijiki menika suku utawi ampeyan suku menika pirantos kangge tindak lire wus nyambut silaning agrami sageta penganten kekalih lumampah ing margi ingkang bener tuwin bener kang boten alisir saking anggering kautamen ananging sejatosipun drajating priya lan wanada menika sami ingkang benten namung kewajibanipun pramila pusnya penganten putri amasuh ampianipun ingkang garwa Dede Bagus Matis Straterman anganti garwanipun kaprahipun sinebat lantingan tumuli Ibu Dwi Windiana amendhet sindur siningkepaken wonten ing angganing penganten kekalih sindur kedatosan saking mori warni seta kalawan rekta seta petak saripatining tiyang kakung windene rekta brit saripatining tiyang putri pusnya nyawiji nuwaken wiji kang sejati tumapak ing titi laksana sindur binayang Bapa Kukuh Murti Laksana mapan wonten ing sak ngajengipun penganten sak kloron dene Ibu Windiana mapan wonten ing wingking sinaosa ing rikalenggan nika penganten kekalih sampun dipun dhaupaken nanging tamtunipun tasih
betahaken pitutur-pitutur saking tiyang sepuhipun tasih betah pitedah ingkang luhur ingkang hanjok dhateng margining kautamen ingkang Rama mapan wonten ing ajeng jumbuh kalian wulang saking guru bangsa Ki Hajar Dewantara ing ngarsa Sung Tuladha ing madya mangun karsa tutpuri handayani kakanthi tumuju wonten ing sasana mulya sasana papan mulya wus mastani papan ingkang endah edi lan peni ron-ronan awani wilis adamel ayem tentrem lan jenjem ingkang sami mirsani sekar-sekar tinata urut sarwi patut anambahi aslining sasana pangging penganten nalika semanten us dumugi wonten ing sasana rinengga tumuli pamangku gati badhe lenggah wonten ing kursi tinata badhe katindakaken pangkon utawi bobot timbang penganten kakung lenggah ing jengku tengen penganten putih lenggah ing jengku kiring lajeng ingkang ibu nun inggih Ibu Dwi Windiana nyuwun pirsa dhumateng ingkang Rama piye Pak abot endi putramu lan mantumu ya Bu yen tak rasake kok ora ana bedane pasemonipun momong putra pribadi lan mantu menika boten pareng dipun benten-bentenaken kedah timbang katresnanipun timbang panggulawentahipun ampun ngantos ban sinde ban siladan sasampunipun menika penganten kekalih badhe dipun lenggahaken sinebat tanem jero menika wonten niatipun niat ingsun nandur apik tukule becik nandur becik tukule bakal apik sok sapa kang nandur mestine bakal ngundhuk pramila welegipun para sepuh aja pisan-pisan nandur kang ala yen nandur kang becik yen nandur ala mengko bakal cilaka krobongan badhe dipun tindakaken ingkang sepisan kacar kucur ugi sinebat tampa kaya kacar kucur kacang kawak glekawak wong liya dadi sanak kanggo sanak sansa sumanak penganten kakung angasta manekwari empon-empon ulu pametu wos jene arta logam receh delingo bengkle lan sanes-sanesipun lambanging gunakaya kaparingaken dhateng penganten putri winadan ing kacu dipun tampi kanthi satiti nastiti lan ngati-ati ing madyaning bales omah tiyang putri menika kedah pinter kedah wicaksana tiyang putri menika mboten pareng boros yen boros garwanipun mboten remen titilan tiyang kakung wajib paring nafkah lahir lan batin dhateng garwanipun salajengipun ubur ampe kacar kucur badhe katitipaken dhateng pamangku gati jengkar saking enggahipun sowan wonten ing ngarsanipun Rama lan Ibu Rama Ibu menika nitip gunakaya sepisanan ingkang kula tampi saking Mas Matis Tratermen
wangsul wonten ing papan sekawit badhe kapratitisaken dulang-dulangan. Gandes luwes sarwi pantes ibu adat juru semoga ibu Jokagung anggenipun mratitisaken lampahing panggih lan krobongan. Sampun kacawisaken sekul setunggal piring temanten kekalih badhe lados linadosan. Ingkang sepisan penganten kakung ngladosi penganten putri. Kosok wangsulipun penganten putri ngladosi garwanipun. Mengku wulang-wulang saking para luhur tiyang emah-emah menika kedah saged tansah mat sinamadan. Wong lanang ora kena menang-menangan. Wong wadon kudu bekti marang garwanipun. Mat sinamadan daya dinayan satemah anggenipun mangun bales omah. Sedaya manggih gampil. Sedaya pepalang bakal ilang, sedaya rubeda bakal sirna kang kantun namung begja lan mulya. Kalajengaken ngunjuk tirta wening. Jumbuh kaliyan naminipun tirta wening. Linambaran kanthi ati kang wening tuwin suci. Anggenipun penganten kekalih lomban ing madyaning bebran agung mangun bale wisma. Mugi-mugi tansah rahayu kang tinemu, raharja kang sinedya, jumbuh kang ginayuh, jinak jinem adem ayem. Gesangipun wiwit sak menika ngantos sak laminipun. Lampahing panggih penganten miturut catataning tata cara ingkang hangemba tata cara gagrag Surakarta Hadiningrat sampun kelampahan. Sama iki Kawitan saking balangan gantal wiji dadi ngantos ingkang katindakaken nggih menika dulang-dulangan lan ngunjuk tirta wening. Miturut peranatan ingkang lumampah wonten ing laladan menika nalika panggih penganten besan dereng dipun keparengaken mirsani gandeng panggih sampun paripurna samangke badhe kadanan pangabekten utawi sungkeman samangke besan tasih wonten ing sasana palereman badhe kapapak dening salah satunggaling utusan saking keluarga Swargi Bapa Kukuh Murti Laksana lan Ibu Dwi Windiana. Terus ayak-ayak. Ya. Syukur kok sing kalian Bima. Syukur sampean iso buka celuk. Ya neng ya. Wah, top banget ini ngono. Ya neng salaka katilang tekan ngono tok wae. Oh ya neng tok. Ya neng tok kuwi gur kuwi tok. Itu tambah bayarane kok. Oh iya. Iya ta ya. Ora ketang pira ngono kok tukang. Memang kalimat niku. Iya iya. Jadi ditingi Kalimat. Ya saya tadi Bima. Loh, Bapak Subimo nembe nguyah.